I love you my darling. Apa? Piye? Piye? Ana ngono kuwi tambah entangane iki lho. Meripat kocak. Wah, Mripat sapa? gogrok piye? Mbok kalimate sing apik kok. Mripat kocak mek gogrok. Hah? Engko tak jumpute. Pipi nyonjuren satu ring. Mbok rasa kakean polah ngopo ngono lho. Ya kudu polah gendro. Lah ya mbok polane mbok nek jenenge seneng karo wong wedok iki mbok ya sing alus. Ora diajen. Ora yak-yakan kaya ngono. Waduh. Kok saya kasar ya? Lah ya aku mah lho. Sun ban peke sun ban pincuk. Hayo wong ayu sun pondro. Kelamur aku. Ora. Kaget aku kowe. Mah kaget dhewe, Pak. Edian aku.
Matur nuwun. Ya, matur sembah nuwun, Mak. Wis kelakon sowan ana ing dusun Kalinangka. Iya. RT 04. Griyep-griyep matamu kuwi. Bangun jiwa. Kak aku ki arang ya mripat wis rusak kaya ngono. Kacamata ya malah tiba ilang. Iya. Ya wis ora apa-apa. Kalinangka kasihan Bantul bangun jiwa. Ya, mengiki kepareng ngadani merti dusun ya, Mak. Iya, ngadani merti dusun. Ya ora ana atur ingkang pantes diaturake jabamu muga-muga apa sing wis dijangka digayut dening para bapak-bapak pinisepa muda werda mitra kawruh sing lenggah ning Kalinangka kene bisa kasembadan lan bisa dijabahi dening panguwasaning dat kamurweng dat ya no. Amin. Sing dijaluk ya pancen ngono. Iya. Iki awak dhewe sowan mrene sak rombongan. Ya. Tur dasare ya iki ngagem gamelan wayange Pak Mantuk nek ora kleru. Iya. Ya isih sedulur karo Pak Gedek. Ah iya. Adine Mak Gedek iki Pak Mantuk. Oh. Sing tuwa ki ngene, sing cemem ngene. Aja sembrono. Aku nganti lali ora ning nggon aku iso pangling-ling lho, Nok. Iya. Ora ning nggon aku tak takoni, saking pundi, Pak? Sampeyan niku lali-lali kula napa Mas ngono? Tak mat-matke. Walah, Pak Mantuk mbiyen tau tatene bali karo awake dhewe iki isih nom. Iya. Saiki wis tuwa, ya wis pirang taun lete kok Maya. Iya. Ya ora dadi ngopo karo isisan ngaturake iki eneng plakat pancen ditulis bintang tamu Seono dan Elisa. Ning anakku wedok Elisa iki sone sowan mengko gara-gara no. Wo, iki eneng acara mau aku matur panitia ya wis diterima ya. Dadi ya kudu sak tundha sak bilik-bilik ya. Dana Elisa ya wis tak jalukke dhewe mengko tak balekke separo. Wo. Mergai isone temangkat ya ming separo. Aku tetep tertib profesional kono. Iya. Ora kok limbukan ora iso terus ditetakpek kabeh iki ora. Ya engko dikundurke. Sesuk-esuk nek kelingan. Oh. Konjur nang kelingan. Mesti kelingan aja kuwatir. Ya. Ning ora bakal nyuda kemeriane bengi iki mergo sinden kuwi sinden patohan kabeh. Ya, sinden esuk anu cilikane mangan bung kabeh no. Ya. Bareng gedhe do ranti isin. Ha iya. Mula mentale pancen wis mental dadi kabeh. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya, Mak. Iya. Wah, gamelane apik. Wayange ya apik, wayange ya becik. Iya. Iki ya disewake. Iya. Ya ora apa-apa. Matur sembah nuwun pisan meneh. Muga-muga tansah njaga marang guyub kerukunan. Iya. Lan uga bekerja sama karo Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul no. Oh iya ya Mak iya. Dalam rangka bersih dusun Kalinangka. Iya. Fotoku nek ngono kae gleleng ya no. Heeh. Kaya ijik enom kae lho rasane. Asline ya wis. Kowe nek ngerti aku nek buka blangkon ngene iki wis do pangling kabeh kon. Lah ngopo? Aku buta saiki. Oh iya. Kene iki ora ono rambute pisan. Mbok ora apa-apa sapa sing ngeplaki terus ki. Iya. Nek bayi dhuwur ana rambute iki genah konangan. Iya. Mesti kelakuane bapakne kuwi. Iya. Nyundal-nyundul ning aku ki ora. Iya ora apa-apa. Mulane aku isin saiki no. Iya. Mesti nek ndi-ndi nganggo topi. Ya wis ora apa-apa Mak. Iya. Yo diaturake iki mumpung ana Mas Sehono. Wah suwe ora ketemu seneng ora jamak-jamak no. Wah arep ning Kalinangka kowe bes kape anyar. Iya. Gleleng benike emas kuning-kuning jan. Ya, ayo. Monggo-monggo Mas Sehono. Jumeneng mriki kok rencangi. Nglipur sanganing para pamirsa. Mas Sehono saking ima kiri Sehono. Iya. Piye? Dagelan nek wis ana wis entek. Iya. Pokoke iki aku nek nganti kemekelen aku izin panitia medun nguyuh lho, Nok. Iya. Lah dek mben kae tau ya aku nganti kemekelen nganti kepoyo-poyo mergo ana. Iya. Dagelan ra nganggo konsep ya wis ngene iki. Kula piyambakmu nika kepuyuh dhewe kok. Sebabe? Nun
Sebabe beser. Nggih, menika dipun timbali warga saking Kalinaka. Nggih, bangun jiwa. Bangun jiwa. Kasihan. Jiwane dibangun ben uripe saya maju. Nggih ta? Heeh. Ning keplok siji wae. Keplok ki ra apa-apa. Sing penting ki kelanjutane. Kelanjutane maksudnya piye? Lho, diteruske le do seduluran. Rukun nak gawe santosa, nak arep kuat meneh ya ekonomine digawe sing kuat. Betul. Wah, saiki mundhak lho sampean. Habis kabeh anyar kok. Alah meng ngono e keloro-loro. Leres. Wah, kok nganggo lambang bintang, Pak? Nggih menika. Kok Gatotkaca. Mboten. Kok ndak Gatotkaca kok tuwa. Gatotkaca kok Gacokwaca. Omong guys mulai klera-kleru. Ajih. Wis entek untune ana asin. Kuwi pasangan kuwi. Nggih, pancen kula rada bladhok. Namung kula pangan dhewe kok untune. Kowe ngopo? Hahaha. Iki ki akeh lho penggemarmu akeh kanca-kancaku. Anjing kanca-kanca kula kabeh saking PWKS ya kathah. Heeh. Saka nggon Maklaran Pit ya ana. Sapa Maklaran Pit ki? Tak goleki angel ya Mas. Ya wis kono wae kok. Ya bane rasah digawa to. Nggih. Nggih Mas. Sehat to Mas Yono? Ya alhamdulillah namung sekedhik flu. Ora kok pasuryane kaya pucet. Oh nek niki dasar. Saya kalau niku semakin lama kok semakin bagus. Bangane rano le ngalem. Ayo sing areng ngalem ya sapa? Ayo rano to Mas. Ya wis rada sauntara ora ketemu karo aku kok ya. Aku ya mikir po saiki sengit ya karo aku. Ah kok sengit ngapa? Kok ora tau dijak. Cedak wae ora dibel aku ya. Lho cedak ki ngendi? Nun, Pas cedak pas nendi aku? lho pal bapan, pal batrang Gitu? Pal bapak. Lah nggih, pal Iya. bapan. Ana Bukir Sari kae tak bel ya HP-mu mati. Dek napa? Nang Bukir Sari wingi kae Mboten mawon. tak bel kok muni nomor yang Anda tuju sedang tidak aktif. Ah niku pas sibuk. Nggih. Lah iya tegese ora aktif. Lah nggih. Nek aktif wis tak kon moro kowe. Ah nggih, tur nek kula aktifke kula ya mara kula. Omongane ora jelas. Niki wonten anu titipan sekedhik niki mau. Apa? Anu Dimasena. Waduh. Saking bapak-bapak polisi. Nggih. Monggo kula aturi mriksani wayang nggih ampun ditegake griyanipun. Oh, nggih. Lan motor-motor sing gadah lho niku. Nggih. Atos to. Tak omongi to. Piyai semene iki kagungan motor kabeh. Aku ki kur manut ngendikane Pak Polisi ora tak kurangi. Sing muni sik gadah iki Pak Polisi ya. Heeh. Kula aturi nglebetaken griya menawi sedeng. Pilak ngece meneh to. Ha iki piyai kene iki omahe gedhe-gedhe. Lah ngerti. Ora kaya nggonamu mah mung kebanjiran terus. Lho, nek rak seger. Seger lho. Kok kebanjiran kok seger iki piye? Sesuai alum-alum mucet. Kula niku teriki pun apa niki keluargane Pak Panut ya akeh nggih. Ya to Pomo, Panidi. Ya di ya. Aku ya kur ngawur. Sing ngendi Panidi? Aku ya kepen ketok gapyak ngono kok. Oh, tak Nggih Mas Eno. Nggih. Wah, jane sampean arep dikancani Mbak Elisa isane rawuh mengko gara-gara. Sampean ora bali tekan gara-gara. Urusane karo aku, ora karo panitia. Mbok sampun ngaten menika. Kula niku nembe betah saestu. Ngene lho, Mas. Aje. Aku mau matur karo Pak Mantuk ki semune atiku ya getun. Ya, kok aku kok ora iso nyukupi apa sing disuwun karo panitia. Mbak Elisa ora iso teko. Ya, tekane engko gara-gara mula. Mas Yono mengko ya tak candhet aja teko kundur. Sampeyan ku hitungane gara-gara ora karo panitia karo aku. Wong kula nggih pun dibel kalih Mbak Elisa niku. Muni piye? Kring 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 kula tuh minggir. Kuwi bel popit. Bel pit. Trembelane. Nggih nggih namung sekedhik ngeten niku. Anyar terus. Aladene bus kabeh ya anyar. Nggih. Jahitane rong bayar kok sembrono.
Ampun kuwatir. Nggih, Mas Eno. Santai mawon. Nggih. Ya, ayo bengi iki ya tak isono sing tak sediani kanca kono. Oh, iya to. Sapa? Mbak Tatin. Nah, iki ya ora kalah gayeng. Ya. Ya, seone ketoke wis seneng banget nek entuk Tatin kaya. Mboten, Mas. Kula niku mboten tahu seneng tiyang estri. Ning kula le nekokke kula niku kathah sanget. Sing nekokke sampean? Putri-putri. Tripu-tripu, putri. Heeh. Oh ya syukur nek do nekokke ya. Kabeh do nekokke utange. Tatin ki ya nekokke sampean. Nun, Tatin ki ya nekokke sampean. waduh plerokane. Mau ning nggon apa transit muni anu Pak mengke kali Mas Yono napa? Heeh. Kowe engko limbukan karo Mas Yono sik ya. Isin. Ora rada berbunga-bunga ngoten. Jan ngeri. Engko nek bocahe wis muni seneng wis ora iso dipenggak wisan. Waduh, wis dadak alteran ki. Dadak apa? Alteran Kok dadak alteran? ben pothok. Ngece kowe ngece. Lho, pripun ta? Ngece dek nek pothok. Mboten, mriku rak sehat kula cilik. Lah piye carane gedhekke? Halteran, Mas. Alteran kok ngene? Lah piye? Ngene. Aku nek loro. Amboko siji, Mas. Ayo Din, ngadeg Din. Ya, iya. Niki saestu to? Tenan kok ya. Ayo Din. Waduh, getun geduwung aku. Gak getun-geduwung apa? Kok ora mau-mau. Mangga wae iki ya. Iya. Lek ngundang sapa iki? Kamas. Oh, mbah. Pripun Kang Mas? Iya. Dek, kalau mbiyen nika kalih kula ta? Kemutan mboten? Oh iya kowe tak ajari ya, Keh. Nggih, kula tesih kemutan lho le ngajari jenengan nika. Nuwun nggih, Mas. Kok nuwun ta? Aku nek medhok wong ayu ki ra cetha, Mas. Lah pripun? Oh sik, kok ora cetha matane apa-apane? Ora. Ah piye? Gak arep kepiye. Lah nggih mboten sah pripun-pripun, biasa wae, santai wae. Kalem mawon, Nggih. Basa ora ya. Rasa basa. Kalem aja. Iye. Ye. Iye. Ye. Pripun, Dek wingi nika tau bareng kok saiki lali. Ah kesuwen kok. Kesuwen lha Kesuwen le petuk meneh. Lah saiki wis pethuk terus arep piye? Biyen le nyelirani Mas Geter ya, Kak. Nggih. Lucu lho kayu biyen yo. Lucu apa? Oh, Ketoke ora e. Heh, Ora. ning rak wani ngawur to. Sing penting lucu karo aku. Aku kira sapa-sapa iso ngladeni kok nggih Mas Geter. So, Mas. Iya. Ngejak ya. Beres lah sak kuwatir. Nggih, Dek wingi ketemu, sakniki ketemu meleh. Kowe saya tak sawang-sawang kok. Oh ya isih tetep. Ngapa? Lah ngapa? Piye? Tetep sehat ngono lho. Ya. Kowe dek dolan nang nggon aku wingi yo nakokke Tatin. Tatin ki omahe ngendi to ngono ya gayane. Seduluran ki aku seduluran ki kudu ngerti. Oh, omahe ngendi? Sak mangsa-mangsa aku dolan ning ndi ngelak kak iso mampir. Terus kok ngelak? Maksudnya? Ah nek ora ana wedang. Ya arep nyun mi. Lah iya. Lah? Aku dadak nang nggon aku. Kok dadak merot-merot cangkeme ngapa? Kelingan anakku mbiyen ka lho. Sing ngendi? Ngapa? Anake ngapa? Aku nek kelingan guyu dhewe. Lah anakku ya persis aku, Cih. Heeh. Saking ngelake mbokne kesel ka lho. Heeh. Ora dituruti kok kelap-kelop. Susah aku. Iya. Ya men ngerti omahe Tatin. Nggih, dereng ngertos ta? Pundi ta? Ngendi ta? Ngendi apa pundi? Ngendi ta? Ngendi kono kae lho. Kok ngendi? Ngerti jembatan Bantar? Apa kowe sok ning isor jembatan? Mboten nggih. Bantar ki
Praga. Nggih. Oh, iya. Iko ngulon meneh. Wah nek iki cetha sajake tenanan iki. Heeh. Heeh, lek ngandani. Lah kok nek ngelak tenan tak ya mesakake to aku. Iya. Kok nek dilalai mampir ngono aku terus tak kei mikku. Kok rak ya njuk piye ngono lho. Piye? Gelem ora kira-kira? Ora mlecar-mlecar to? Sago. Ya ora oleh muni sago kok le ngono lho. Saking ngumpeke sago. Lah yo raketan teh kopi ra ono. Lah nggih enten, kopi napa teh? Terus apa neh? Napa neh? Apa neh tak kopi teh kula apa neh? Apa neh? Lah apa nange? Lah aku duwe kopi teh karo Karo coklat. kok Coklat. coklat. Rung mesti. Lah milih sing endi? Tak omongi to. Iki lho ana nawala iki lho. Oke. Pak sapa saka Pak Mantruk. Oh Pak Mantruk. Heeh. Sugeng dalu Pak Mantruk. Sing ndi Napa? ta? Pak Pak Manduk Manduk sing endi? endi? Sing ndi ta? Lah? Ya. Endi? Ki panitia merti dusun nyuwun fragmen suminten edan Tatin karo Seana. Apik iki. Gak kur wong loro toprakan. Lah ora apa-apa. Lah kowe milih sapa? Dadi Den Broto apa Gentro? Aku maling ya Mas. Kok maling piye? Gentho ora gentho. Gentro apa Gentro? Gentho ning sok gentho. Edian kok iki. Oh Gentro ta ya Gentro. ora. Aku ora apal ketoprak kok ya. Lah aku ya ora. Nek Tati nek Seana Gentrone Tatin cempluk. Cempluk. Heeh. Kula sing doyak. Iya, Cempluk apa cempluk? cempluk. Nah, soalnya Ya cempluke cempluk. wah aja madhep rene to. Lah piye lah momon kok reso madepan? Kaya semrepet. Lah ngapa? Duh. Lah piye nek omong-omongan ya cerak-cerakan depan-depan ngene iki. Piye? Ning Apa? tenang Mas. Oh piye? HP-ne bojoku wis tak delekke. Lah ngapa? Hanya tremeng e. Ya ya rak nek nang panggung ngene iki nasah mikir bojo. Oh iya iya. Lah iya. Mikir yo aku ra iso mikir kok ya. Weh untune putih. Weh, rande untu. Oh. Lah piye to? Ya duwe ning ompong ngono. Nek ra duwe iki rak blas. Ya duwe sithik. Sithik Hmm. mah nyelekit. Lah kuwi nandi to ya untune dodolan nandi? Untune. Iki wingi Hmm. turu nang dalan. Nggih. Kebiaran. Alah. Krana wong tuwa nganggo teken. Terus Lah kok tekene digedhoke ning cangkemku. dadi rompang ngono. Ayo ge diwiwiti. Gentro sing sangar. Oh, iya. Sing galak. Ayo, ya. Ayo. Karo iki sadurunge awak dhewe ya kudu mengaturkan belasungkawa. Oh iya injil. Karo penyanyi almarhum Bapak B.J. Habibie, Habibie. Presiden ketiga Indonesia. Ya, mugi-mugi kusnul khotimah. Amin. Amin. Ya jaluk ngono ya Mak. Iya. Ayo diwiwiti. Si cempluk saka pasar, gento wis ning dalan sik. Nah. Pasar ngendi? Oh, sasar takoke pasar ngendi Oh kok? lah engko nek ana wong tekon penonton kae pasar ngendi ya? Ora ana ketoprak kok takon penonton. Apa pasar kewan wae Mas? Ngapa cempluk ning pasar kewan? Wah urung-urung korban ding ya. Oh, oh. Ya, ya. Turuk, turuk, turuk. Sing galak lho. Nah, ya kowe wiwit mlaku. Ayo Tin. Aku wae ya. Kok sik. Lho ki ana. Lho dicegat kok sliringan. Wah, ketoprak goblok kabeh. Petok. Sabar Mas. Gentone iki nyegat kok njur sliringan ngopo? Iki mau tak cegat ana wong liwat ning ngarepe. Mbok minggir akar
Tok tok. Iya. Iki jemblok iki. Mbok suarane ora sing. Lho, yo jemblok iki. Wis Suramenggala, Mas. Gentho iki anak warok. Suramenggala. Nek gentho ki glece. Oh, piye pemane? Ayo jemblok iki. Wah. Oh iya. Iya, aku cemplok arep mier ngopo? Mbok minggir aku arep liwat lho. Tok gentrong. Lek omong dipedhot. Lah piye? Kedawan ya. Lah aku mangsuli lali. Aku seneng sing dawa kok. Aku mau nek dipedhot-pedhot. Kowe pengen sing dawa? Heeh. Tak cek sik. Arep nanti. Ngecek apa? Ngecek kae bapakku dhuwur. Ya yuk. Mbah minggir. Saka ndi kowe saka ndi? Aku saka pasar. Arep apa? Saka pasar ngopo? Ayo tuku janganan to. Janganan kok dituku. Lah apa nek ora janganan? Mbok wis tuku sing wis mateng. Lah ora ono nang nggon aku lho. Mampir nggonku. Hei, iki kok iki nyegat cemplok ora ngrembug janganan. Ngrembuke blok, aku ki suwe ngenteni kowe lho. Ah tenang kok. Mbak Yu. Cepet bubar nek ngono. Oh iya sak arep. Pengembangan. Ya wis apa-apa. Lho, Apa? apa kowe ki ra krasa? Ora. Nek ra krasa genah. Lah ya aku ora krasa lah krasa. Mergo kowe lemu. Loh, pengaruhe apa lho? Pengaruhe apa? Lah kowe ndumuk. Nek wong lemu dijiwit ngono ra krasa. Lah apa kowe jiwit aku? Nek kuru mesti kena balung ta? Ye. Mbok kowe minggir ta aku tak liwat wis nak dinteni simbok lho. Aku gelem minggir ning nek tok kancani. Lah ya nek aku ki. Ora. Ya. Rene lho ngono. Rene lho. Oke aku tanganmu selawean ngono kok. Wis to Nil. Salemburi, tangane salemburi. Iso rene ra? Ora. Tutup kelire. Arep ngopo? Ora gelem rene kok. Nek ditutup mesti tak paksa kok. Ambek dipaksa ora apa-apa parani kok. Ha iki panggunge jembar kok. Tenane. Oh. Rene. Ngapa? Blok. Blok. Rene. Aku mau nembok dumuk-dumuk. Kowe iki ra pernah Mbak Yuku to? Lah ya kene ngerti. Kula kudu tresno karo adine. Adine njaluk apa-apa dituruti. Mbak kowe ngilo dhisik ngilo. Rupamu kaya ngopo? Lemari we keli kocone pecah kon ngilo. Mah ngece. Lah ya kene iki lemari we ilang kabeh do ilang kok njek arep nganu aku iki kepiye? Nganti aku ngilo nang Blumbang, rupaku ngolet-ngolet. Lah kene ngerti nek rupane ngolet lho. Ngono kok ya arek seneng karo aku ya aku wegah. Aku ki seneng kowe tenan. Aku ora seneng karo kowe. Aku ora kepethuk kowe sedina wae. Piye? Kuwi 12 jam. Sedina ya 12 jam ta ya tok gento. Tok. Tok. Tenan. Piye? Tresno aku nang. Mah? Tresno. Mah rupane ngolet-ngolet ngono kok. Engko tak jejekne. Apa iso jejeg? Wah, dikenteng magic. Coba arep dadi apa dikenteng magic? Lha ora? Ora. Ngaliyo ta karo liwat? Ayo liwat to. Ya Ning kudu karo aku. Kudu betul. Ayo nek aku mah. Ayo to. Aja ngono to, tangane aja ngono kuwi. Ayune tumpuk. Sik, dipaske irama. Dipaske irama. Pas yo. Pas. Apa main ketoprak dadi? Dadi apa? Dadi emput. Aja cicing. Iya. Pingoyo ngono kok arek seneng karo aku lho. Wong larasan wae ra jegos.
Ayune. Oh. Ayune tumpuk undung. Piye gelem ora? Mah. Dasar ayu. Langkung. Iso iso naboral. Iki slendro iki. Aku suaramu pelok. Lah mbok yo dipeloke. Ra yo gampang gamelan, banging rubah cangkem. Bener. Ayo to. Iya. Wes pancen cah-cah ora valid. Bayane. Bali dipelok. Oh iya. Iki sandalmu kok ukur siji. Lah aku mbok oyak-oyak dadi sandal kucel lho. Hayune. Hei, suara gentho iki sing kasar ora. Hayune. Gentho kok ponakane Roma Irama. Hayune tumpuk undung. Dasar ayu langkung I love you my darling. Apa? Hediah. Piye? Ana ngono kuwi tambah entangan iki lho. Meripat kocak. Wah, Mripate sapa? gogrok piye? Mbok kalimate sing apik kok. Mripat kocak nek gogrok. Hah? Engko tak jumpute. Pipi nyonjuren saturing. Mbok rasa kakean polah ngopo ngono lho. Ya kudu polah gentro. Lah ya mbok polane mbok nek jenenge seneng karo wong wedok iki mbok ya sing halus. Ora diajeng. Ora yak-yakan kaya ngono. Waduh. Kok saya kasar ya? Lah ya aku mah lho. Sun ban peke sun ban pincuk. Hayo wong ayu sun pondro. Gelem ora kowe? Ora. Kaget aku kowe yo. Mah kaget dhewe, Pak. Edian lawi. Lah piye to mbok rasa ngono kuwi lho. Ngopo? Ora apa-apa, Mas. Piye gelem ora? Ora sudi. Apa Pak arep seneng bapakku? Lah luweh becik seneng bapakmu lah rupamu ngono kok ya. Bapakku wis ora ono. Lah aku ora ngerti lho nek bapakmu ora ono. Bapakne genthok ya isih urip. Bapakne gento isih urip kandhane Pak Seno. Jenenge Surabangsa. Suro bangsat. Sopo sing bangsat? Kowe. Ya ben aku bangsat aku moh nek karo kowe kok. Nek tak delok pasuyan. Ngopo? Waduh, kaya film. Campur sinetron, Mas. Oh iya. Sinetron apa? Sinetron kok Warok Suramenggala. Wis ono Mas saiki. Oh. Saiki do dicekel produser India, Mas. Aku ya sok rono. Hai. Hai. Kowe mripat Pujambi, sapa? Hah? India. Rambut Jabi. Oh, lampu Jambi kuwi mau. Lah kowe sapa? Sahrukan. Sahrukan? Lah apa piye? Bener. Sarukan kok kaya Wis apik gentho wae. Aku gentho apik. Ah, ini le gandrung cara modern, umpamane nganggo lagu. piye sagurna? Ya saku. Apa tangane ngono kono? Aku gelem nyerak nek tangane ora nganggo ngene-ngene. Kowe ra tanganmu iki ora sok ngene-ngene iki gila. Oh gila lho. Heeh. Pancen nakal kok. Anteng ya. Ya.
Iki kok iki Aku terus kan piye lho iki mek ketoprak tenan, penontonnya nesu lho pisan. Gentone pekok ngono kok. Kon meneng ya iya, terus kilang-kilong. Manut to, Mas. Gentho iki ra iso meneng. Ku gelem ra Mbak Ayu? Ku meksa tenan, tarik tenan. Dian kok iki. Ora mau. Ayo. Wis ora peduli pokoke candal. Angel e. Ora apa-apa, sak kecekele. Sak kecekele. Yes, ketoprak dadi kok. Ora entuk tangan ya pundak, ora entuk tumbak. Mah nendang Pak Pondo kene. Men iki aku sengaja arek ngembruk iki kok. Aku milih iki mbangane kowe. Mesake aku nek dadi lemet piye? Kok dadi lemet lho? Lah wis semono bitinge nyocok. Lagi padha-padha le rande untu lho. Lho, isih Kakang Adi. Karo Frene. karo jenengan. Iya. Trah. Trah apa? Gawe bubrah. Kowe iki ngawetin. Piye gelem ora? Moh. Gelem. Enggak. Maulah. Enggak. Iki cepet kanu ketoprake cepet ganti kok iki. Begitu kene nggo basa Indonesia, kono ya basa Indonesia. Iya. Maka dari itu. Mbok coba nyanyikan satu lagu biar aku mau sama kamu. Iya juga. Rupane kaya tukang pijet kono kae. Kaya aku. Ning membo-membo. Itu Mas. Arep terkenal ki kudu ngono. Iya. Tin. Sopo? Plok, rene. Ngapa? Aku gelem rono tanganmu nang mburi ngene. Tak parani ya. Loh, ya mekele mlaku biasa wae to. Rewel. Ganti seniwati weh. Lah apa? Golek sing seniwati budhek mah penak. Lah kok? Ora krungu nang. Arep milih sapa nek ganti? Ha iki wis arep rampung adegane to. Engko Tatin mlaku rono terus trunguk pinggir kono. Terus tak jongkongke. Wis iki. Kok masa arep dijongkongke to? Lah piye to? Ana pojokan ngono. Ayo kono etoke wis mlebu nang nggon panggung ngono lho. Karepku tak jongkongke blek, aku ya nyemplung. Oh, wong loro do nang ngisor. Dong apa? Ngapa? Awake dakon wae ya. Aku rasa jaman dek cilik kang kecik. Nah, iki Tatin mlebu dono das, terus kowe mlebu dene. Iki panggung kosong. Nah, terus kowe engko dapukane ganti Den Mas Subroto. Wah, iki akeh. Sumintene si Orisa. Wah, apik ya. Ora apa-apa meteng ora apa-apa, ora usah dianggap meteng. Wah, engko darani aku, Mas. Wah, Ora. iki mah aku ya tiban banget. Aku ra mangan pulute kena nangkone. kualik no. Kualik. Yo. Yo piye? Wis aku tak liwat gendong ngono. Wis aku tak liwat gendong dadi kandhani lho iki. Lah iki gendone kurang nekat. Oh kuwi njaluk ditekati kuwi. Ditekati wong mirong-mirong mlayu adoh ra lolok kok. Mah cedak bakule kacang kok. Iya. Ayo. Sus aku tak ngalih nek tak. Woi. Ora ono lho. Kowe lunga tenan. Iya lunga, aku lunga dhisik. Dian. Wong kok ditresnani ora kena. Kono wae. Ayo Sa. Kowe pinter nek ketoprak. Alusan gue sih. Alusan. Bambangan. Yo. Tok. Ayo matu. Ayo. Hei. Ayo rono. Apa kowe sing jenenge Suminten? Injih Ten Mas, leres. Kok ngetrek lho.
Oh, suminten ki kowe. Pinten wis arep edan kok kuwi dadi. Wah, Omongane wis ngono kuwi. tiwasaku ora kersa dijodokke nganti ditundung lunga karo Kanjeng Rama ing Trenggalek. Nggih. Jebulane suminten ki yo apik tenan. Lah terus pripun, Den Mas? Lah mundheke kok ngisor. Iki pemaine ketoprak lagi meteng kaya dianggep ora meteng. Oh. Iya, iya. Waduh. Kowe suminten. Nggih, Den Mas. Iki rada penak nek dicekel gampang. Sale wong edan. Kula kapang kalih panjenengan Kang Mas. Yo kepang, yo kepang. Kapang. Kapang. Neng aku lera seneng siji. Pripun? Atase kowe wong wedok kok menek wit kambil. Rak yo gawe lingsemku to. Ah, kuwi mergo saka tresnane kok. Nganti aku Saking kok lek kedanan. nglirik sithik tek. Kambil. Menek kambil wae. Kula ki pengen ketemu slirane aduh kepiye iki. Ora piye-piye. Kowe mesti deg-degan mergo kowe tecaketan karo wong bagus sikit aku, sikit Yuwono. Jenengan ki ten pundi to? Ngarit. Kula padosi mboten ketemu. Saiki wis ketemu arep ngopo? Piye? Aku ora tresno. Mergo aku wis duwe pacangan dhewe. Sinten Den Mas? Cempluk Warsia. Putrane Surumenggala. Mbok kalih kula mawon. Ya nek iso diloro ya ora apa. Iki cara ngendi kuwi? Ya Mas. Ya ora entuk kaya. Mengko akhire Den Mas Subroto jebrot mata kuwi nek kaya ngono kuwi. Oh iya. Aku ora iso nampa karo kowe. Aku ora iso nampa karo kowe. Kenging menapa Den Mas? Kena beling. Kenging menapa kok mboten saged napa kula? Mergo kowe ora ana ing jeroning atiku. Mbok kula tak mlebet mriku. Dela wae ya. Piye. Saestu lho Sing Den gedhe Mas. pangapuramu aku ora iso nanggapi sliramu. Den Mas. Wah nek iki tenanan. Pripun to? Ora apa-apa kaya. Ora apa-apa piye wis kaya ngono kok. Etoke iki rasah dianggep ngono lho. Ya kono nyekeli pundak ya kok nyekel pundak ngono kok. Den Mas pripun to? Apa? Ndak weruh ngisor. Lan niku tresno sangat kalih panjenengan. Wong tresno ki ora kudu duweni. Lan terus pripun? Kudune pripun ya? Piye? Ndak pripun to? Wis mengko yen jodoh bakal ketemu meneh ya. Aku tak kondur Ampun, nang Imogiri. kula pengen caket-caket terus kalih panjenengan Den Pian yo Mas. Mas eno ki terakane. Alah, Apa? Senengane kok nyeneng-nyenengke wong tuwa tenan. Piye ayo nggo tombo kok. Ah, nang omah yo nglangut. Lho arak yo ana bojone ta? Ora. Piye? Aku nek ora dipiye-piye ya kur kedap-kedip. Bu, aku ngono ki, Bu. Ngapa? Ki malam Jumat ya. Sesuk rek njur malam Setu ngono kuwi. Wes, piye? kok tambah bagus ta Den Mas? Tampok ora. Udah pengen. Udah pengen. Kumise iki lho. Aja ndak luntur iki celak Ariasan to toprak. Delok to. Didemek kok ya. Lho kok aku semaput tenan iki. Didemek kok ora apa-apa. Oh. Ha wong wedok ki sosok ana sing gemes karo mripate, gemes karo kumise. Ha iki suminten ki seneng karo kumismu kok. Wis seneng kumisku. Nggih to Den Mas. Mboten Ning mriki. aku ora setuju nek ro kumis. Mergane? Aku lunga mesti seneng karo kucing. Kok saged to? Aku misen jentar kae ya. Ah duduke kumismu sing jentar ya ana ta? Pundi Den Mas? Pripun Mas? Dudono kumismu sing jentar rak ya ana. Enten apa?
Ono dia. Pundi? Ning ngarang-ngarang. Mboten mriku. Wong aku ya nek dibuka ngono ki ya wis padha. Piye diajeng? Kok diajeng ten. Aja kaya ngono kuwi to. Mboten napa-napa to, Den Mas. Keedano. Ya wis ya. Suminten gandrung sik. Oh iya, gandrung. Ayo. Memanismu. Aku ora gelem moh tenan. Oh sikak kuwi men Wong nyontoni kok. nek gantine Suminten jenengan. Aku ya ora sudi karo kowe. Apa meneh aku siuto. Lanang dolanang kok. Ayo. Cempluke slak ngampet. Eling to dia. Suminten. Sakit mriki to, Den Mas. Atase wong wadon kok kowe dadi ngoyak-oyak pun kakang kepiye to? Eling to kan? Eling. Eling ya. Den Mas. Eling. Dingah kula. Biyen. Saged-saged kalih panjenengan Den Aku Mas. sak anak kowe. Edan alah nok kowe ndelok. Ih bapak kok retok-retok nok. Ora usah ngomong oh jeneng pintas kok dadak omong wong omah. Tenang nok. Iki goleke kowe. Goleke mbok. Mbok eling to. Wanita kok kaya ngono. Mboten ajeng eling kula sampun kedanan kalih Eling, eling. Biyen kowe dodol sego kucing. Kok ngertos to, Den Mas? Ayo. Den Mas Broto modern iki kok. Piye? Sabar ya. Kula mboten ajeng sabar kula. Pokoke Sabarlah sayang, tunggu ku pergi. Sabarlah sayang, tunggu ku pulang. Iya. Sabar ya. Nggih, Kang Mas. Arep mengo meneh. Nggih. Duh Janes. Darmo kok ya ora teko menene to ya. Bapakmu ki nang ndi to? Ten tebih sekesa. Tadi dangu. Suwe? Nggih. Wah, repot iki. Niki kok Den Mas kok gelem to, Pak? Kudune mboten. Piye ta? Aku ora gelem. Kok gelem? Tak Gelem, demok-demok. ora gelem sapa? Aja gelem maneh. Iya. Sabar ya. Nggih. Aja kesusu. Lakone iso malik ki engko. Sabar ya. Wong gentho ki kudune Subroto, Mas. Subroto iki kudune moh karo Moh tenan Suminten kok. Iki wis tak elingke ket mau ning ora gelem. Ha di elek ora gelem tak sisanke kok. Eling ya. Mboten ajeng eling. Kula sampun tresna. Aku ki ora tresna marang sliramu. Ah. Aja ya. Ora becik. Mboten. Mboten mriki mawon. Mboten ki kabotan Inten ki mboten. Ya. Taratamtu tak
Ngenten, Mas. Leneng keri kedawan iki. Telo to? Nggih. Ya. Angicipi. Aja ya. Lah pripun? Aku urung sah ki. Nek wis sah gelem. Wis ra tega aku. Ra tega piye? Nggonku kalah ya. Kalah piye to? Telane ngomah yo nggodhog. Heeh. Kalah ro iki ya. Ning ketoke nek nggonku konyol-konyol kepiye? Nek iki Kempuren. Aja ya. Ya. Aja. Niat mengkuwani. Ya. nanging kula sampun tresna sanget kalih panjenengan Den Mas. Nggonku ning pasinaon wae aku ki urung lulus. Aja tok godho kaya ngono to. Iya. Lungalih sampean sampun gadah Mbak Cempluk. Kuwi kanca kuliah. Wah. Mas Broto kok kuliah. Pasinaon lho Mas. Heeh. Kuliah. Sabar ya. Orang sabar dikasih Allah. Ya. Aku ora tresno tenan. Ora. Ojo. Aku isih duwe kewajiban liya. Wis. Dadah. Ngopo? Tukange kenthong edan. Ayo wis rampung di bali meteng. Wis Mas. Apa? Neng jero isih ngoyak. Sapa? Iki. Wah, iki cempluke kok kene plok. Mah tak nengke wae. Iki sik ana cemplok. Digandeng. Gede yo. Terus saya cemplok. Ora Wis ganti. Nek saya cemplok aku gah. Ganti Herlina. Dapukane apa nek Herlina? Adine Hercules. Lah iki sing tak gandeng herder. Ayo, herder ning sing wis hernia. Apa? Ora ono herder kok hernia. Nah. Niki pripun? Mbak Tati. Iki eneng pamundutan tin dipinangkani sik. Napa, Pak? Kagem warga Kalinangka Pedukuhan Bangen pinaringan kararjan sedaya badhe nyuwun lagu Podang Kuning saking Juwarna Raharja Kokap Harga Tirta Kulon Progo lho tanggamu. Kok. Ya lho podang. Engko iki kok lingekake kok remukan lempung kuwi. Nah, Mas. Iki apa dene iki nek kula Kulon Progo apa iki? Napa ta ndelok sih? Potas apa teh? Oh, geblek. Geblek apa growol? Udu nek growol ora. Ya. Apa? Ketoke gula semut, Boy. Kok isih Gula, Mas. Oh, gula kene. Gula. Kowe wis diokeh ta? Oh, ora wae. Ya meng kuwi kok diokeh. Yo arep tok jaluk ora. Bisa nggo gawe wedang. Enak Mas nek niku. Nek soalnya gula semut. Nggih. Apa? Gula semut, Mas. Gula semut iki piye? Dadi kepiur-kepiur ngono, Mas. Nek nggih niku khas mriko. Nek sing ora semut menuk-menuk lho, Mas. Kuwi gula apa? Gula melenuk.
Gula Jawa. Gula Jawa ning dicithak ngono. Nggih. Iki gula saka semut. Semut. Kowe cithakan ra? Apa? Ayo kodang kuning Kodang kuning. diaturke. Monggo kodang kuning. Nggih. Nggih Bapak. Nadyan wujude mung Beksi. waduh. Kene iso. Ayo kon manuk tok kono mah. Sajake aneh ya nek karo manuk. Iya deh. Nadyan wujude mung peksi Aku ora dem. Hah? Aduh, Lah ngegol-goli lah aku wis mangan. pancen aku ki sok gawe kagol ngono kuwi. Aja ngegol-goli to. Iya wis terus ke. Neno Alus manis tur merak ati Dek prangkung bojok udu. ngawur wae. Agawe Agawe. wasewinggan kala lana goleki si podang kunir kuning eno Terus ke. iya iba bunga bisa nyanding bisa dadi tamba esuk awan ning ombara doyan mangan ya mangga ya iso awan ning omah wis ora karasan luyuran aku lek isih tak sayang obeng-obeng miteran kegeleki ora krasa esuk
joget Mas Yono jan luar biasa ya. Iya, ora kaya jogetan padahal mbiyen dhek lulusan anu lho, tari lho no. Iya, ning jogete malah saiki kaya India. Ya. Anjir, Pak. Kula lajengaken sinau wonten India. Oh. Nggih. Bareng metu SMKI terus sekolah ning India. India, Mas. Oh, jurusan apa? India. India iki ra ana jurusane apa? Fakultase apa? Kula nika kon ngenek jurusan India. Nggih ngono. Oh, ming enake kok sekolah ning India ora. Nggih kaya juara nggih Mas. Heeh, apik lho. Nggih. Wah, jogetane nggih sip ah. Niku tandange ya elok tenan. Sapa? Tatin. Tandange piye maksude? Wah, sesuk aku ora iso turu nek kuwi. Apa ora iso? Ora komanan kasur. Kok iso ora komanan kasur? Aku turu jaba Mas, aku wedi nek rumah wedok Mas. Oh. Aku nek ra diwarai ra tau marahi kok Mas. Ini nek diwarai? Gelem Mas. Lah aku jujur kok Mas, emet. Wentere ya dasare kok iki. Oh iya kaya. Wong aku ki lanang kok nginang ya. Lanang kok nginang. Loh, biar bibirnya Heeh. bagus, giginya ompong. Ya. Takone saka ngendi Mbak Ante? Saka ngendi nak? Kula saking Banyuwangi. Oh, Nggih. oh wangi kok. Banyuwangi. Kuwi Jawa Timur no. Lah nggih, Ah, mosok iya. Jawa Barat. Lah ra kleru to? Mboten. Oh, nek Ulemi napa ulem? undangan. Undangan. Heeh. Napa Pak De? Aku Lho celuk pade. nek karaku pok dak Pakde terus e. Oh lho. Kuwi maksude kuwi Mas Yono ki arep nyanyi apa arep ngulemi ngono lho. Sampean arep ngopo? Piye to? Enake arep-arepan wae. Gak do anteng teng ketip kae. Pripun Pak De lalah piye to iki? Ya kowe mungane nembang. Kowe arep nembang apa? Nembang apa? Kok malah susah to. Jawa napa Banyuwangi? Manut, Bang. Gerajakan Banyuwangi. Sing piye lagu? Rana lengi sing tau sepi. Ya nak, apik tenan. Bawa Pak De. Dibawani. Ayo. Aku kulino pop soalnya. Kowe kuwi Pop es. popes ngrujuk sirahmu. Ya. Mambiat mayo Angel lho ngono kuwi. Ayo iso wae iki. Kuwi nek ra ana soke sing kuat ra iso. Njur maksude gurune disok ngono piye? Tegese latihane kok sok lho Mas. Sok. Terus Gending belam Mas. Tolong pakai rasa sedikit ya. Jantung ki. Apa wayangan kok jantungnya belayang nang dindi? nek Banyuwangi pancen ngono kuwi nganggo blong tak blong tak. Iya ning dilaras. Kaya wong gepyok ember e. Selokke sithik ya. Enak terus kau kaget ya. Aja ketetekan kowe jantan gledak aku. Iki tuwa obah wae. Oh, bapakku ngawase kono Apa njur tuwa ora oleh obah? Lah engko kesel sampean. Lah iya bener ndak kesel ngelek kabeh. Tuwa obah wae.
Nah vakum. Ya. Nuswan toro Apik ora. Wes. Cetha drijine pritil. Aduh, mangga-mangga aku tak leren kok wis. Iya terus. Pianyu wis mandek ora oleh obah lho. Ora. Taburi ya. Pancen kompak kok ora aku kae. Waduh. Awang ketemu lagi iki kok kompak. Ah iya. Agek iki ya. Wis kompak. Matane. Oh arep nyekeli cagak kok ora ngematke. Ah cagake cilik ya, Mas. Untung ora ngebrak nang nggo gambang kowe. Santai ya. Kalem ae. Kompak. Kompak ning boyokku. Lor-lor kidul lalas angken kang kaliat Pembunuhan. Cengkoke wis iso nekuk-nekuk. Cengkoke aja. Kaya tong setan. Atau cengkok kok kaya tong setan gitu. Halo numpak motor ya lho. sing mubeng-mubeng kae apa? Iya. Mesti kerep delok ning lapangan ta kowe. Komedi putar. Bela. Re. Oh. Ojo takon seneng susah sangga tanah endah kumeliaring
Bisik-bisik semayanan materi janji sisiran air matur sembah nuwun gayeng ena wol gayenge kendangane marai gok lah kok iki jurusan tari kok ora iso joget Banyuwangi piye ora Mas aku mbiyen pas Rawangi Mas ya jadi iya kendange heeh kemurweken anak Banyuwangi can ngono kuwi kok ya aku biyen ngono Mas lah piye nenone ndlang tutak glok nenone nah bilangan Banyuwangi yo ngeber ngono kuwi ayo aku nenen ayo ciri khas ning aku biyen iso dek isih napasku longgar oh saiki sate longgar wis sepuh terus ora iso ya-yaan iya ya ada apa-apa ayo wis tuwa kok ya nggih ning isih yes ayo Mbak Ayu genti ya sapa neh ha iya kok ya mit klamit danyange rebab bahaya iki bahaya piye melirik wae aku iki nek pentas ngene iki rak nyenengke to iki mung disanding wong ayu-ayu terus kok bahagia nah ning sing rebab kaya ora bahagia iki ora apa-apa ora nang panggung turan yo Mas ketoke bagus aku ya Mas ya apa bagus ngendine ngendine sing bagus sing ngendine sapa kowe aku ora kenal aku apa
Siapa tadi? Tuh. Bakasan. Hah? Bakasan jadi. Oh lah. Oh, dong aku. Siapa? Aku ngematke kaya sik garwamu tahu ngetoprak tok uyap to. Hah? Tok geret medung panggung apa tok jak padu kan? Aku ndelok YouTube. Heeh. Oh, iki kok toprak. Endi? Delok endi? Terus dari ini. Endi Ya, ya kono wae. Kono wae kono. Mbak Ayu. Mbak Ayu aku ki ya dong. Mbak Ayu, bojone Mas Kiswan. Ya. 1 2 3 4. Kok 1 2 3 4 ki piye? Wan. Kiswan. Oh iya. Saka Kes Kendo. Sing tunggu Kes Kendo. Saka Kes Kendo tak anggap munyukno piye? Ora. Awang Kes Kendo ki kerajaan munyuk kok. Kedhek. Iki ra ana buntute. Ah buntute nyok didelikke kok kuwi. Wis nganggo sandangan wis dadi senopati nganggo klambi arep kethek. Heeh. Ya, Trak. Inggih, Mas. wonten dawuh, Pak. Kiswan Nah, karo Mbak Ayu. Ya sing rukun muga-muga iso untut rantut rukun ya. Apa? sik jelas to nek ngendikan ki ya. Apa kuwi? Sing Apa? antut runtut ledo bebrayan ya. Cah loro, heeh. Aku mbiyen ora nyumbang aja dadi atimu. Ya saiki ora apa-apa. Kene wae golek sumbangan kok. Iya. Inggih. Ya biasa. biasa. Ya iki ana pamundutan saka WA. Ya Pak Tumiyono. Nek ora kleru wae. Pokoke diaturke. Ya panjenengane lagi seneng bajing loncat kok. Ya. Monggo. Semarangan apa ngendi iki? Kok sok tahu banget lho. Aku nyok piye ya? Sok kaya ahli gendring ngono lho. Ning jane Buta. bajing loncat ki Parahyangan. Parahyangan ku Jawa Barat. Wah ngendi? Ngendi Parahyangan ki? Jawa Barat, Mas. Ayo ngendi? Bandung. Betul, Mas? Ngawur. Ayo ngawur, Mas. Om Bandung ning jalan Bantul kono kok. Kono Bandung Supuk, Mas. Kuwi cedak tembi. Ngerendeng. Manding. Ayo gini apa? Wapal kene ku tau melu nggon kerajinan ya. Oh, kerajinan apa? Gawe setut. Gawe setut salep apa ya? Salep. Setut ki cathok. Cah ki nek ora cah kuno. Cathok, Mas. Cathok iki Wis sekolulang. Heeh. Wah iya, Mas. Oh, ngarani apa ikat pinggang kowe setut. Wah, bahasa itu yang asli dikeluarkan dulu, baru dikembangkan, Mas. Oh. Urung ngerti dasarnya kok dikembangke. Kleru. Setut ya alias Cathok. cathok ira kae dienggo anu nduduki lemah kae. Kae cetok, Mas. Oh. Berarti Cetok ki nek kuwi cetok. wah, kuwi suluk. Cengkok. Nek sing jeneng suluk ki kudu dicengkok, Mas. Oh. Nek ora dicengkok ora Iya, bapakne Mbak Ayu. Titi tunduk kekret. Alah, apa to ya? Iya. Gunung. Oh, basa Sunda iki. Kadiek. Apa? Kadiek. Kadia iki sapa? Kadia iki sapa? Mreneo. Oh, pinter gitu. Kumaha mengajikan nam cari-cari nama kapang bingung. Apa kuwi? Apa? Saya tak urus iki. Iya. Kumaha cari-cari apa mau? Ama ngaji. Heeh. Kuwi kakang ngaji. Heeh. Serban balit. Serban putih. Oh. Kaunan cari digoleki ra ana, pikiran bingung. Ama ngaji serban balit.
Balit naga kapa pundung Akang ngaji kanaon cari naga kabang bingung Sing wedok ya pekok iki. Ora digameli ya Pak De ya. Ora pekok ora oleh kene. Anak aku pekok iki apa? Wah, kentir. Walah. Ki mau lagu apa iki, Pak? Kuwi Jabar, Mas, Sunda. Apa? Sunda. Jabar. Waduh, Wis Aku Sunda. mau muni kuwi Jabar. Jabar ki Jawa Barat. Oh. Ini singkatan, Mas. Jabar singkatan. Nek Jawa Tengah? Nah, Jateng. Nek Jawa Timur? Jatim. Jawa Timur kok Jateng? Jatim, waduh, yes. Jatim, Mas, niki dereng goro-goro kok ngantuk lho. Nek Semarang Utara? Semarang Utara? Jakut. Kok jakut? Jeglongke ngene. Ya, terus. Semrawut. Ya. Gunung Sumedang ketunjang Dari Margida juga tegese mabur neng gegono. Pinter e. Ya ternyata iso basa anu Jawa Barat e. Ya. Kumaha Damang masih ana? Wis damang rong piring. piye to? Kuwi Damang ki ora madang. Lah anak aku pas madang kuwi terus damang, Mas. Ngawur ya, Mas ya. Sian enggak? Terusin, Duk. Talaga Sakawayana Sangkawayana iki artine apa? Sangkawayana. Sangkawayana. Heeh. Kuwi tegese kuwi tembang Sunda, Mas. Oh. Artine Ora tak artekke, Mas kuwi. Soale akeh cah cilik-cilik. Jane ra ngerti to kowe. Ora apik. ora apik. Ya aku wae sing dikandani. Aku wae. Ya kono wae. Ya. kok rumah saku kok sinden arep tok jak rono terus arep ndi to? Ketoke kono ki peteng karo masak. Iya. Trang kicik di. Apa iki? Apa Pak De? Seneng nggon iki. Hah? Tran kicik. Di tengah gua. Di tengah gua. Ya tau urung kowe Trang Kicik di tengah gua. Sudah, Mas. Ngapa Pak De ning gua ngapa? Trang Kicik. Tran kicik iki tegese mengening kancipta to nek biyen mertapa ning jero gua. Ora ana kok basa Sundane basa Jawane mertapa kok Trang Kicik iki cara ngendi. Oh, Tran TV. Apa? Hah? Apa? Trang kicik. Oh, Tran kicik. Tegese apa? Terus ke Iku sik to, tegese apa? Tran kicik kuwi tegese jero gua. Heeh. Biasane ana watu lincip-lincip kan, Mas. Kan metu banyune. Terus do tetes tercik. Iya, Mas. Kayak banyu apa? Waduh iki. Nah iki jarak soalnya wis umur iki. Ora aku tekan tenan lho. Kuwi banyu saka tok. Untuk Tok mbul. Iya. tunung na ulah pundung tu disungkurulan sungken. Kuwi apa artine? Ulah pundung turi sungkur. Pundung iki ya kali Cikapundung mau. Kuwi kali jurusan gua. Ngono, Mas. Heeh. Kaya nggo cermel, Mas. Heeh. Kan jurene banyune. Ulah kok ana tulisane tudi sungkur kuwi apa? Disungkur tegese nyingkur banyu. Oh. Ulan sungkar. Orang sungkar ki sungkan, Mas. Dadi rata wadus ki ya. Aku adus ya. Ae kok. Nah, kuwi artine ngono kuwi nek ra ngawur. Lah wi mau ngawur ora?
Wow, tertib kok Oh, ngawur. tertib. Tiang ki apa? Tiang ki ya tiang. Tiang listrik. Tiang listrik bener Mas. Tarim. Oh. Tarim. Lho, tarim. Oh, tariem heeh. Tariem. Tarim kok tariem lho. Tariem pergi ke pasar nggo payung. Kaya kowe persis. Heeh ya Mas. Cakep kono ya. Tarima raga wayana ngancik. Kuwi apa kuwi? Aku Raden Baladewa. Nek wayang ngono kae ya. Ulu Ketut Koco. Mingat. Kukune ndi? Wah orane kok kangang to. Nek Werkudara rak kukune dawa to. Ah, Tak nggo nyuwil klembak cuwil. Ojo takon nang. Iki wayah wengi aja takon nang. Ya aku kan ora ngerti mangane tekon. Ora usah perlu ngerti sing penting dipratekke. Waduh Dimas Gatut Koco. ora ana sambungane. Wong suluke Sora Sunda kok waduh Dimas Gatut Kaca. Kanana. Waduh Koco weh mau entosino oo. Weh aduh baremu. Hei Indro mandek Indro, aku bakal ngamuk. Bedara Indro Mas. Ngeng napa, Pak? Malah mengguk. Durane kok ngono kok aku ya senengi ra jamak-jamak ya. Sida gara-gara ora Mas. Sida, Oh ya kowe nek batuk, Pak. Tarima raga wayana. Dari Raden Diwayana. Sapa? Diwayana. Apa? Diwayana wah Sunda kok budek iki ya. Raga wayahna. Ya iya wayah ki putu. Putu Rahwana. Ngawur. Alah, Putu Rahwana. Kok tekan ngendi-ngendi lho. Caedan ya. Pak De to edan. Kendir. Oh. Lah, dah kedai. Ngancik. Nah, iki dong nak. Apa? Mancik. Kowe to rak budek to. Ayo ngencik. Ngancik. Ngancik yo ngencik. Ngancik ya beda. Ya nek kowe arep ngencik karo mau tak ngancik kok. Tuwa ngeyel. Ngencik. Waduh nolo gareng. Kowe isuk takon mayang gelem po? Gelem Mas. Ning omahku kono. Heeh, lha apa Mas? Oh ya ben kok. Bisa. Pas Rebo Wagen ya isuk takon mayang kono. Apik ya sip Mas. Ngene iki lho Mas. Ha iso. Oh ya, nek kerdus mau isin. Ya cengelmu. Aku kok ngingu wayang kerdus iki nggo apa? Ayo to Mas. Engko wayange ya ngene iki. Ayo iki lho Mas. Sip iki. Tabuhi lho. Lah iya. Oh iya. Wayang serius. Gara-gara apa limbukan rok? Ya sewengi kok ya. Sewi ya Mas ya. Heeh. Duh, rembes. Ning padha Mas anggarane padha kowe. Siap padha. 40 apa 50 to? 50. Itu lemah pirang meter. Atak ngutu gamelan. Aduh. Sing rega 600. Ayo nduk teruske. Di negara di
Saiki nek nganti kowe ora iso joget jaipong wis rasah nganggo titel lulusan SMKI jurusan tari. Ha piye, Mas? Kudu iso. Aku pas pelajaran Sunda ora tau melu, Mas. Kayak trang tak ndang tak ndang. Nah, wis kuwi. Aku isane kok ora gulu tok. Apa? Liyane ra iso obah. Wis kudu iso, Pak. Ya, mangga, ya. Kaya Bali meh. Iki Sunda kok Bali piye? Iya ning wong Bali ki nyok nang Sunda. Piknik wisata seni. Ya. Wong Bali arep nang Sunda ya sakarepmu arep. Ayo Ngepruki kowe ya sakarepmu. wong didite dhewe ya Mas ya. Ya. Bajing. Iki sik nyanyi. Ayo. Sik nyanyi Bajing Ulat kowe bajinge. Ayo. Ra apa Mas cilik tekan ngendi-endi. Ya. Bajing luncang, bajing luncang ke astanan. Aduh, abdi lemah. Awas.
Iso bareng ngene nyembah jan iso kompak. Aduh, Pakde. Aduh atur nuwun. Kayak kepiye? Waduh Garut kaca kena ngopo. Tulungono sik to ya. Karo diduwetke karo Mbak Elisa kae ben wis teko sike ya. Ya diaturake mak mengke teruske dhisik critane no. Tansah marmaring sukma sinukmaya winayo ing sepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati Datan kawusa manjing wonten telenging Karang Kadempel menapa gantung kecaplan nalika Sang Prabu Panggulan Jagat ingkang wis prapta tepapal wates tepining Karang Kadempel. Manggah kanggo sesumbar lindhu bumi kuncing kumaludo kuntur ketum lumembak penyukan kumambang dosang Wisnu Bathara wonten dawuh sinuwun ngawisan garing pura Wadyabala kewareng ingkang ngabdi pun tumenggung Prawara Kendra Cemadung dawuh nggih nadyan kula tumenggung salukat katun Barat Cemadung dawuh Dewaji saperangan Wadyabala saka ing Bata Sarimbak dina samangka jondhok kendhani kula dantanang Malkepara Kencana merga nggonku bakal mboyong Semar ana ing Mepalangi lho sinten ingkang pantun Mepalangi Paduka Gusti kula ingkang sinuwun ora ana lek kejaba mung atmajaning Lurah Semar Badranaya ingkang wani sekecap sekecap mangsuli kelawan Nalindra Ratu Gustimu Prabu Panggulan Jagat sajaipun sampun suwuk nyawanipun atmajanipun Lurah Semar Driwantun lan panjenenganipun Gusti kula ingkang sinuwun mula kula jombok kendhane dandan Kepara Kencana dina samengko ketapno para Wadyabala kawinan bumi angus Karang Kadempel niki lajeng pangkatipun abdi benjang menapa ora ketang sambung obor colok lintang mangkato dina iki nuwun ngestaken dawuh
nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora ngono magawe gelari rawang sapa ana satra kantet ngeyayet bringo sing uler geni tumpangke kuping kiwa tengen aja mati tanpa aran iki wadyabala andaning Prabu Panggolan jagat dasar para nyata sapa luwih dhisik ngaku tumenggung Prawara Kendra dasar para nyata kowe sapa Senopati Ndarawati Raden Haryostyaki ayo endi Semar bakal tak boyong nganeng negaraku dadi srana waluyaning projeng Mbata Sarimbak nggone ketaman pegebluk kena boyong Semar watune iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki piye kena boyong Semar watune iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki babu Rawa wani arau sing tawedeni apamu lena mangenawa tebak dadamu kene marganing patimu Singalena prapteng lalis menggung Prawara Kendra cocok tumbak jebol dadang
Surapati. Out. Hat. Ah. Aduh. Ah. Aduh. Woi. Wah. Hai. Wah. Ya. Oh. Oi. Woi lah dah. Panos maning jajaran sukertaning bauna iblis lanat wae lah. Lah kok dadi bubar mawut prajuritku ora iso dikukup. Mungsu wong karang kadempel mongko mung kawulalit. Ning pancen diwangi karo satriya sing dimong karo Semar Badranaya. Apa mbok anggap aku wong loro saudon telu saurban? Iki Prabu Panggulan Jagat, ayo aja maju, mbok siji maju bareng ngono leganing atiku. Soy Raden Setyaki dasar Paranyata. Kowe Prabu Panggulan Jagat yo. Ayo endi Semar? Tak boyongne marang negaraku. Dadi sarana waliyaning projeng Mbata Sarembak. Iso boyong Semar Badranaya. Lamun iso nglangkahi kuwandaning Setyaki piye? Iso nglangkahi kuwandaning Setyaki. Sumuk nyawamu pengen mruput tinjo kayuwanganing Bathara Yamadipati. Kowe pengen mati mungsuh Prabu Panggulan Jagat kelakon penjagamu. Rasah kukian bepanggal. Kene margani pati walat. Sambat ora bakal iso nglawat cokot kupingmu sirna margolaya apa mbok anggap wong loro saudon telu surwan. Ayo iki Prabu Panggulan Jagat Nalendra negaraku tanpa tanding ming diapurmu iku arep menang karo aku sing entuk gaman apa? Den Ndara Setyaki wungu Ndara sampeyan iku Senopati negari Ndarawati kok dicokot karo ratu kaya ngoten kok terus gletak oh ngisin-isinke ora sembada maju nomor 1 kok mung dicokot ratu kaya ngoten kok ndur ora eling Purwadasira niku nek cara kula isin wungu Den Setyaki tinunun gadanira wirang tumantang Setyaniku garwanira Petro non ora ngerti sangkan parane nyokot karo janggaku nganti ora eling wah Ndara Werkudara ngamuk lagi sumbar-sumbar sing kadohan clurut jelek dindeleki sirahe ratune mau nggih mati apa ora mboten ngerti wong waduh mati aku Ndara Werkudara mlayu mriko nututi ora pati ndonga ngono yen baru dikrubut tak krubute karo Kakang Mas Yudipati pun monggo mawon watone karang kadempel tentrem ajeng cara priwet